kahanan ana ing kene. Wis suwe anggonku nyelamur laku ngedotke dawuhe Kanjeng Rama yen aku kudu bisa ngolehke bocah wadon. Ben iso bebarengan karo aku bobojoan saben dinane ning syarate kudu meh padha tindak tanduke sifate kaya kanjeng iki. Ning di papan sunung jenengku Bayat Zabur dina iki tak ganti Kamandaka supaya kabeh para kawula ora mangerteni yen aku iki Bayat Zabur. Duh. Kapan kaya aku bisa ketemu bare arek wedok iki? Kisana apa sejolan karepmu ana ing papan kene? Kamangka dina iki aku lan kabeh para kadang-kadangku lan tumenggung diutus karo ratu karo adipati Pasir Luhur kanggo jaga katentremane kadipaten kene. Aku ora mangerteni mergo aku iki mau kesasar. Lah tak sawang ning kono ana bocah wadon sing aku seneng. Mula aku tak mlebu mrono ning gone Taman Sari. Hei. Oleh. Hei. Oleh. Sopo kang dadi aran? Aku Kamandaka. Kamandaka. Ngertenono. Sejo karepmu mlebu ana ing Pasir Luhur. Luwe-luwe. Iku ora panggonan. Ning aku kepengin ngerteni sapa arep bocah wadon ana ing Taman Sari kuno. Aku duweni rasa seneng. Kamandaka. Nek tak dong sarana apik, bali o. Aja mbok terus-terusno. Ora iso. Aku pengen mlebu ana ing Taman Sari kuno. Dadi awakmu kepengin mlebu ana ing Taman Sari. Ya, Iso mlebu nek nyempal dadaku. Nek atase adu to sing balung, jebre sing kulit, iku mung biasa dolinane arek cilik-cilik. Dalam apa? Nek tak delok keprejenganmu, awakmu ya wong pendekar, kaya awakmu ya wong sekti sing mandraguna. Jelas. Ayo, tokno dhewe. Adu kasekten. Mapan ana papan panggonan kene. Tampan ana ajane Kamandaka. Kamandaka kapelayu. Mula sing tak jaluk kabeh. Aja nganti ana pawongan sing mlebu ana ing tlatake. Sapa wae mlebu ana ing tlatah Pasir Luhur. Cilike rangketen gak gelem paten ana pisan. Nek ngono mumpung durung kesuwen. Ayo dibredek playune Kamandaka. Ayo.
ngajenge lapo? Lho. Kang Manto. Biasane nang kebon to. Lah kok padha nang taman sari ati lapo sami karo Kang Kundet iki? Pasti aku kepen gara hiburan. Oh, ngono. Masa nang kebon Kene lho, Di. Sampeyan yo kepengin golek hiburan kaya Kang Manto ngono. Bisa nyanyi to? Saged. Yen ngono ayo nyanyi bareng-bareng. Nyanyi apa? Gaeno panglipur supaya atine ayem. Yo! Percaya Suarane wis dasar ayu, suarane penak, adem dirungokno kuping. bejane sing duwe, meneh-meneh ana jodone. Lah sing tak kuwatire wis rupane ayu-ayu oleh jodoh gak genah. Kasihan ya to ya. Melayu mlebu nang jerone taman iki. Oh, sludar-sludur Del temen sik kene. Karep iki apa? Oh, sipure Pak. Lapo, Pak? Lho, lapo kon iki lapo? Mlebu nang taman Kaputren. Karo saiki taman Kaputren, har kok moro-moro nyelunang-nyelunung. Lah, wong jaba gak iso sembarangan mlebu nang taman kene. Ngono ya, Pak. Karo aku, Pak. Sludar-sludur. Iki malu mari itu beruang aku. Mangan seni dan rene. Lah diuber masalahe apa? Iki mang geger diluk ambek arek iki malu. Mari geger. Terus tak wahno nang Taman Kaputren kok ana arek wedok sing wayu ngono. Rene njaluk Aku, perlindungan. Dadi awakmu gak ndelok nggo njaba. Kok Taman Kaputren iku ora oleh priya mlebu rene tanpa ana izin. Ngono lho. Ana tulisane ta, Pak? Masalah mosok tulisan Wanto iki lho. Iki lho, apa sih tulisan apa iki? Budi Wijaya. Loro. Lah yo. Taman ngopo yo Pak Taman Kaputren iki, Pak. Lho, kok malah aku sing kolono Sampeyan sih? kok keliru ngono sih. Nek ancen awakmu mlayu-mlayu perkara tukaran, aku gak iso mutusi. Sing duwe wewenang iki lho. Lho. Ndara Putri ayu-ayu Den Putri ayu-ayu iki. Takonono di. Cipta Rasa. Kena lo. Kasti. Salam. Yanti. Yanto. Takonono di. Pentakoni. Sembarang tak jawab. Lho,
Kok sawangane ngetek ngono iki kok. Aki nang ditakoni. Yo gak nantang. Sampe rene kemana keperluane apa? Nggih. Yo liwat iki malu nyasar aku mlebu mrene. Jenenge sampean sapa? Aku Kamandaka. Aku Cipta Asih. Yo cepase. Aku Cipta Arum. Ciptaru. Iki Mbak Yuku Cipta Rasa. Sampean kok takon-takon sajakane di ati lha apa ayo. Lah ganteng ya, Mbak. Aku gemelan ya, Mbak, ganteng. Cocok ya kene iki yo. Dangi. Dek, sampean jojo ngono tak kene ganteng kok iso kaya ngono. Ya, lha saking gantenge sampe meleleh. Takoi. Tak dangun iki. Nggih. Yo ora didangu. Arep ditangu mbayumu. Ngerti ora dangu iku apa? Didangu sito-sito ora apa-apa. Maksude didangu ditakoni. Takoni. Monggo ten putri monggo jenengan tangu. Mbok menawi cecek kalian jenengan. Nyuwun sewu saderengipun Kisanak. Nggih. Jenengan kok wani mlebet Taman Sari nika lho wonten napa? Ngapunten niki wau kula diuber-uber kalian prajurit. Kula kesasar, akhirnya waktu di oyak niku kula mlayu mriki wis. Coba delengen sih. Ning gone gapura kono ana tagak prajurit. Aja sampe ana rek kandhanon aku. Ana wong ngedum sego. Iya ngono arep mlayu-mlayu. Wah, Mlayu lapo? nggih wonten Den Putri. Terus iki enake ya apa Nggih, nggih sing ngetaken pompong dereng domik mriki. didelikno dhisik. Kowe jenenge sapa? Aku Cipta Rasa. Oh, Cipta Iki Rasa. adik-adikku kabeh. Oh, iya, Iki iya. memang rada endel bocah ayu iki. Ngono ya. Waduh. Iki masih ngobar. Kamandaka. Awakmu maneh. Gusti. Bolak-balik awakmu sing gawe rusuh ana Taman Kaputren. Kira sapa? Ngertenono? Taman Kaputren kanggo wong wedok-wedok. Terus Awakmu iki sakjane gak oleh mlebu ana ing Taman Kaputren. mari ngono. Kon kate njaluk apa kon? Lho. Awakmu iki gak ngerteni sapa aku. Sapa? Loh. Temenggung. Nek awakmu gak gelem, hei, rangket. Tekelan sih lek iso. ha? Rangket. Wis. Goblok. Punggawa pasir luhur. Yen sanyata kowe wani mikut. Yo, pikuten. Kamandaka putraning Patih Reksanata. Lho. Gusti Tumenggung, Kamandaka. putra Patih Reksanata. Gusti Menggung, mumpung dereng kriwikan dadi grojokan, Maksudmu luwih becik lapor ten Adipati. ngono. Ayo lapor. Bocah ganteng ki mau ndelik nang ndi kok atiku was-was to? Lah kene pun wonten ketadosan ngeten. Den ayu ya napa? Dah, Tak kandhani yo. Nggih, Sak trebetan aku ndeleng bocah kae iki aku duwening rasa tresno. enggak iya temen. Bejat iki tatanan. Loh, Kok burung-burung sik kan ketemu kok ngono sih, Mbak Yu. ngene lho Arum karo Asewe tak kandhani. Wektu panen raya ana ing pasir luhur, aku tanpa sengaja ngerti si Kamandaka. Bocahe bagus banget kaya ature si genduk. Aku kayuyo. Kados-kadosan jenengane nyumpeno. Heeh. Kepake kalih nem-neman sing asmane Kamandaka. Ora trimo aku ngipi. Aku ketemu nang aku nang dhuwur panggul dheweke nang ngisor Oh, kabeh. kados Yayu wau. Ganteng banget jarene adikku. Lah nek ngeten pun dereng Heeh. kenangan kalih sinten sih. Yo. Monggo kondur. Ayo ayo.
Diajeng garwaku wong ayu. Kasinggihan jawab. Piye kahanan Kadipaten Pasir Luhur apa padha tentrem diajeng? Sedaya mboten wonten ingkang uciwani, mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjul ramane. Tak tampa raliwat puja pangestu tampan ana diajeng. Sanget anggen kula mundi ramane. Putriku cipta rasa, cipta asih uga cipta arum. Kahanan kanthi sehat ora ana alangan apa-apa, Nduk. Ya menika leres. Ning mboten lepas kula asih kan arum. Sesokaken nyuwun pambagya paring kedatan dumateng Jiwaraga kula ketiga-tiganipun Kanjeng Rama. Tak tampa ya, Nduk, ora liwat puja pangestune Rama tampan ana. Sanget anggen kula mundi. Temenggung Ganda Kusuma. Nggih, Gusti Nuwun. Kok sajake genco anggon musawana ing Kadipaten ana parigawe apa Temenggung? Ngapunten, Gusti Temenggung. Temenggung menika nepat. Wonten larine menika mlebet wonten taman Kaputer menika damel rusuh, damel ontran, Gusti. Temenggung Ganda Kusuma. Nggih, Iku kabeh wis dadi tanggung jawabmu. Ning kuwe ora becus. Nganti ing Taman Kaputren kalebon pawongan lanang. Ning Kaputren iku ora oleh ana wong lanang. Kok nganti ana bocah lanang mlebu nang Kaputren ki ora mbok pikut. ngapunten, Gusti. Saderengipun kula ngaturaken sembah punjuk. Ya tak tampa ra liwat puja pangestu tampan ana. Nggih, kula tampani bakal kula damel aji sagesanging. Gusti, Ya, ning pawongan lanang mriku putrane sinten Patih. Putrane Patih Reksanata. dadi putra niku ae dhewe mboten wantun Gusti. pawongan iku minangkani putrane Patih Reksanata. Nggih, leres. Apa sajroning Kaputren bocah lanang kowe wis gepok senggol ambek putra-putriku? Gepuk senggel dereng. Lah terus Namung niku omong-omongan. Mangke riyen ramane. Piye diajar? Panjenengan langkung rumiyin, putranipun dipun dangu langkung rumiyin. Kok nggih anak-anake pamadi putri kalabesan Durasmoko to ramane. Kaya ngono diajeng. Inggih kados pundi? Yo, cipta rasa. Apa kowe ora ngerteni angger-anggere ana ing Kaputren? Kok nganti kowe wani nglebono bocah lanang ana ing Kaputren? Ning kula menika mboten ngreputaken loro. Si Kamandaka menika mlajeng mlebetaken Taman Sari. Wonten supnipun Adi Aceh, Adi Arom, Kang Wanto kakang Pucat, satu-sakinipun Kanjeng Rama. Iku minurut ature Temenggung Ganda Kusuma. Nggih, Bocah lanang iku wani gepok senggol marang awakmu. Ing umpami Kudune kowe nolak, Nduk. Ora patut yen putrane Adipati nganti nglebono bocah lanang nang jroning Kaputren. ning kula mboten nglebetaken Rama. Nyatane bocah lanang sing jenenge sapa? Aman. Nganti ana ing jroning Kaputren. Rama. Ya. Dirangkul malah duka kalian kula. Ing umpami kula nggak ada tresna kan Kamandaka, napa nyambet duka kalian kula to Rama. Yen kaya mengkono, Nduk, Kanjeng Rama ora bakal metung apa sing dadi kekarepan. Patih Ganda Kusuma. nggih. Kowe kandha yen pawongan iku kang sinebut Kamandaka. Putrane Patih Reksanata. yen kaya ngono Patih Reksanata timbali. Nggih. Ayo. Ramane. Panjenenganipun sampun dipun mangasan. Pinara Kakang Patih Reksanata.
Pepareng panjenengan matur kanthi bloko suta kemawon boten sah dipun tutup-tutupi. Saderengipun kula matur sungkem pangabekti mugi kunjuk. Kula trami Kakang. Kosok wangsulipun pangestu lan panjenengan trami. Mugi-mugi andhatosaken jesimat. Wonten wigatos punapa Kanjeng Adipati nimbali dhateng pun kula? Pekaten Kakang Pati Reksanata minturut pelapurane Demak Temenggung Gandakusuma. Wonten pawongan kang sinebat Kamandaka kumawantun lumebet ing Taman Kaputran Kadipaten. Wonten mriku sesumbar yen Kamandaka menika minangkane putra panjenengan. Pancen leres niku. Dados Kamandaka niku leres putrane jenengan. Nggih. Kakang Patih yen mekaten pidana badhe kula pasrahaken jenengan. Napa lubuting anak kula ndika paring paidana paukuman dhateng anak kula? Awit Kamandaka kemawantun lumebet ing Taman Kaputren menika sampun lepat minturut angger-anggere paugeran wonten Kadipaten Pasir Luhur. Napa sampun kasunyatan? Wonten seksi-seksi kang sampun matur Kakang. Lajeng pidana punapa ingkang tumiba dhateng atmaja kula Kamandaka? Cilikipun pikut, gedhenipun perjayan. Bok bilih kula mboten saged Bakal panjenengan ingkang kula pidana. pangestu. Cik. Panjenengan pamun dipun kados ngaten kalih Kakang Patih menapa panjenengan menika mboten lepat mbok menawi putranipun piyambak. Nyadar rasa tresna kaliyan Kamandaka kados pundi? Ora bisa. Cipta rasa kelawan sadulure iki putrane Adipati. Senajan to tresna ora patut yen kaya ngono carane. Nyuwun sewu Rama. Iya, Nduk. Dinate tiada rasa katresnan kaliyan Priyo. Ning upama dipun penggal pripun raos manapun jenengan Rama. Cipta rasa. Rasa tresna ora kaya ngono nduk carane. Yen kowe nyata-nyata tresna marang priya kudune priya sangka negara manca. Ora kok pawongan sing mlebu kaya maling ana ing jeroning Taman Kapur. Putra panjenengan piyambak nyadar rasa tresna kaliyan Kamandaka. Bune, Kados pundi? ora teges aku iki tegolan mentala marang putraku. Ning aku iki beteke kepingin putra-putraku urip sing luhur. Urip sing mulya ora kaya ngono carane. Yen duwe rasa seneng marang priya ora kaya ngono carane. Nyatanipun putra panjenengan iki tresna kaliyan Kamandaka. Nggih panjenengan piyambak ingkang satramani. Bune, Inggih. yen kaya mengkono pangapuramu sing tak jaluk. Aku ndadak biar nggugu anane hawa nafsu sing jroning dada. Yen kaya mengkono, ayo padha diupati dununge putrane awak dhewe Cipta Rasa. Ngoten to, Kang. Ayo. Monggo-monggo Raman. Nggih, Gusti. Kok ndadekake jroning batinku kok tansah mikirake putraku Kamandaka. Nandi tatole ora dikeparingake metu teka sak jabaning omah.
kowe malah metu to le. Ndadekake pikirane piye? Kowe iki lagi teko ngendi Kamandaka? Yung, sepurane sing akeh yung. Aku asline gak oleh metu teko omah tapi aku mang metu yung. Kowe aja metu-metu to. Kowe ndadekake susahe Biyung. Nek kowe metu, konangan wong piye? Yung, tak kandhani tapi aja kaget ya yung. Aku iki mang mari gawe geger Kraton Pasir Luhur yung. Piye? Gawe geger Pasir Luhur aku iki mang yung. Kowe ora dikeparingake metu saka sak njabane ngomah to le. Ben Biyung ora didukani ramamu. Yung, ya apa maneh yung iki mang aku lho. Aku seneng ambek putrane Ratu Pasir Luhur Cipta Rasa iku yung. Kowe duwe rasa tresna karo putrane Pasir Luhur? Iya yung. Iki mang aku diuber ambek prajurite yung. Lek Kanjeng Rama ngerti ya apa yung, aku wedi yung. Kamandaka, ndak jarwani yo nak. Senajan toh kowe dudu putraku to le, ning kowe tak anggap kaya putraku dhewe. Yo kene, kowe tansah ndadekake pikirane Biyung. Sepurane sing akeh yung. Aku luput yung. Tapi hanya di saat temen aku di rasa tresno marek Cipta Rasa yung. Umpamane kowe dingerteni jeng ramamu piye Biyung? Tulungono aku yung. Mengko Biyung didukani karo ramamu to le. Senajan dikoyong apa nger? Senajan toh kowe nang aku dudu putraku dhewe. Ning kowe tak anggap kaya putraku dole. Yung aku ngomong apa marang kowe? Aku mekas apa marang kowe? Ngapunten saderengipun Kakang. Ning putramu ingkang lepat. Metu saka sambane Balesma, yektene gawe geger ing Pasir Luhur, mlebu ing Taman Keputren. Aku nampa duka, aku nampa senenan. Ning sedaya sampun matur kalian kula. Kamandaka sampun kula dana. Mengke Ampun duka. Kamando, Sing Kanjeng Rama. Reksana Topate ora ndek anak. Pingin duweni anak. Nemu ing sakange marga, kowe lelung tanpa ana sing mbok tuju, gak dolong. Ya gini. Kowe gawe wirati Rama Nuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kowe tak tutup-tutupi. Yen patih Reksanata wis kesuwur ing Pasir Luhur ora duweni anak. Nganti tak kowe tak akoni anak. Ning kedadan kaya ngene. Adipati Triganata dawuh kandha bareng bapak. Cilik dirangkat gedhe kae pati. Dan kowe bakal gawe wirek iku tak pateni kowe. Sampun
watara suwe banget anggonku kula entah marang kowe. Kowe ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Ning kedaden kene Rama bingung. Pangkat ten ora kaasih angkat kowe dilereni. Yen aku mateni kowe aku kalangan anak. Bingung Rama, bingung Kamandoko. Kamandoko sing salah Kanjeng Rama. Minangka yen tugas mejahi kula jenengan laksanakaken kula ikhlas. Kamandoko. Najan dikaya ngapa najan to kuwe aku ora melu mungkin. Ning rasa jagat atiku tak ibaratke anakku dhewe apa macan kolu mangan gogore ora bisa. Bapak kolu tega mateni anake ora tega. Ning bapak kudu tanggung jawab. Bapak ranundung ning tak pergi. Iki bapak marang nyomu bakal pepisahan marang kowe Kamandoko. Kamandoko putraku. Kowe melu jeng ramamu dole. Biyo ikhlas. Kowe kudu manut. Dalah tatanan ning ramamu ya, Gen. Yo ning omah sing ati-ati yo. Tak suwunake marang kersaning Gusti kang handar pigesang. Muga-muga kowe kales ing sabikala dole. Kamandoko. Ayo lumaku marang karo bapak. Kowe tak derekake. Nek wis kowe ndelik ning di papan gunung. Rama ngerti. Tomak Rama kuwi durung pangesti. Ayo, ayo. Jone aku pamit. Muga-muga kowe kales ing sabikala putraku. Nok papan kene gawate kaliwat-liwat. Kena jarene guwa tetembusan. Rama ngapusi marang Adipati yen to kowe wis temekaning pati. Mlebu ing sakjroning guwa tetembusan. Iku ana dalan kang padhang. Ning di papan dunungmu ora kena bali. Muga-muga slamet gak nalang apa-apa, Dole. Kanjeng Rama. Pancen iki salahku Kanjeng Rama. Aku kudu bisa nglakoni. Yo, aku ikhlas nampa Kanjeng Rama. Kamandoko. Ketine Rama abot karo kowe, Dole. Ning kahanan kaya ngene piye maneh. Kuwi bitono. Kamandoko. Gusti Patir Sanata. Kuwi nungko lakuku arep nyang apa? Aku kepengin takok apa bener bocah sing mlebu ana ing Taman Kaputren apa wis dipaten? Tebenggung lan Punggawa kowe minangka saksi. Mentas kowe tak kepati delengen banyune lerak gedhe kaya ngono sering kuwo. Lho,
dadi Kamandaka wis temakane pati. Mula lapura nang Kanjeng Adipati Duriganata mbok menawa Kamandaka wis mati. Ngoten. Ayo lapor, monggo. Kamandaka. Krungu tembang ra tembang mbok bakul sinambiwara. Yen Kamandaka dudu bocah sembarangan. Tegak remese mati. Putra Siliwangi Pejajaran banyak cabur. Ya. Masa bodoh. Tak dongakno kowe besok bakal mukti ngawibawa ing pasir luhur Kamandaka. Tangisi model ya apa? Aku ora bisa sesandingan lawan Cipta Rasa. Duh Cipta Rasa. Kowe wanita sing tak gadang-gadang. Aku tresno marang kowe. Ning kasunyatane tresno ya awak dhewe ora bisa. Ora bisa bebarengan. Minangka iki kesalah aku yo bakal tak lakoni. Ning papan panggonan kene aku tak kopo. Kepingin ngerteni sapa ngerti ana pitulung saka Gusti kang merbaiki umat. Ing wilahing sekaring awalanting jagat dewasaning Bathara. Mudhun saka ing kayangan tumuju ing alas Lodaya. Kaget rasaning batin ana pawongan topo ning alas Lodaya. Kamangka alas Lodaya iki gawat kaliwat-liwat jalma mara, jalma mati. Aja cacak jalma manungsa lumrah. Pupu gandrung mlebu ning alas Lodaya bakal gemekaning pati. Walah. Bocah bagus, bocah bagus. Bejo mayangan awakmu ketemu marang aku. Mumpung kowe iki nemoni boyo kang luwih gedhe, kowe bakal tak badarake. Gugur ge. Jenengan sinten? Aku dewa saka ing kayangan. Kang aran utawa jenengmu sapa? Kamandaka. Kamandaka. Nganti mbok arewangi topo ning alas Lodaya duwe kekarepan apa? Ngeten Dewa. Samenika kula gadhahi kegayuhan urip bebarengan kalian Cipta Rasa putra Ratu Pasir Luhur. Ning boten direstui kula disengitake kalian bapak kula tenggene alas mriki. Iya. Kamangka alas kini gawat kali ati. Yo bejo kowe ketemu kelawan aku. Matur suwun Dewa, matur suwun. Kowe duweni gegayungan
rasa seneng marek putra ing pasir luhur. Leres Dewa. Kamandok umpamaning aku mari tulungan marang kowe kepiye? Kula matur nuwun. Kula butuh pitulung kaya ngoten niku. Ya bener. Yen kowe ndek gegayuhan, yen awakmu sing kaya ngono kowe bakal ora bisa antuk utawa kesenenganmu utawa kegayuhanmu ora bisa. Yen manut marang aku kowe bakal bisa. Cek, kula manut panjenengan Dewa. Kamandaka Cek. munggah waktu gilang kawujudan apa wae kowe aja kaget. Roto nyedak kene. Yen kawujudamu kaya ngono kaya aku ngesake marang. Yen kowe gak kewujudan kaya ngene, ora bakal bisa keturutan apa sing dadi kekarepan. Kamandaka kowe kawujudan lutung. Keneksenan geter klan pater suket lan gegodhongan bumi angkasa. Kowe bakal ndak wae tetenger lutung kesarung. Lutung kesarung. Popo, Pok pilih kula awujudan Iya. satu kewan lutung kados ngaten peparap lutung kesarung. Iya, Kula badhe tindak pundi, Popo? Ya. Kowe sowan ing Pasewakan Agung ing Pasir Luhur. Kowe besok bakal nemoni mukti urip kepenak. Enggal budalo lutung kesarung. Nyuwun tambang pangestu, Iya, iya. Popo. Lutung kesarung. Sak budalmu napa Pasewakan Agung ing Pasir Luhur. Ndak dongake kowe bakal ora nemoni ngopo-opo slamet-slamet sak tingkah polamu. Ora nemoni apa-apa kalis ing Sambikala. Wis suwe ora ana kabar palaburan ramane. Kakang Pati Laksana. Jenengan kula utus napa? Namel patine siraman
Kamandaka sampun tumekaning pati. Nggih, nah eling-eling wonten pasilun boten ameng-ameng, boten enten ameng-ameng. Nggih, kersane panjenengan. Lulut saestu sinten Jenengan beto satu kewan kang awujud munyu. nggih. Terus guna manfaate wonten ing pasiluhur niku punapa, Kang? Kula kinten denayu niku mboten gadah ibarat. Ora duwe ingon-ingon. Nah, niki lulut saestu kenging damel kengkan mriko-mriko. Munyu iki wis lulut ora Nggih. ora buas maneh. Mboten. Nggih, kengken milih nggih tumut sinten lutunge. Lutunge tak kongkon milih Nggih. sapa sing dipilih ning kono. Nggih, sinten sing dipilih? Lutung. Iki ana putriku cacahe 3. Kowe pilihin mengko sapa sing mbok pilih? Apa sing reksa Cipta lah ya Cipta Rasa, Cipta Asih lan Cipta Rupa. Ayo pilih sing ndi? Iki ayu-ayu kabeh putra. Kan ora maneh putranipun niku purun menapa mboten nanging ngapa karamane. Ya engko lek wis Lho. Piye nggo kayu kowe piye? Ki sampean gelem Ya, tadi. ya coba. Nduk. Coba kan Putriku. kejangken tangan. Gelem apa ora gitu? Ngono lho. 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 ora gelem. Lho. Elek aja gedang bareng. Kan nduk jajal kepiye? Lah sing Lho, tengah iku. gak gelem. Sing tengah. Lho Kak, lho iku iso nyanyi. Anakku sing iku iso nyanyi kaya ora gelem. Iki adikku ya pinter ya Pak ya gendut ya. Pinter, luwih pinter mbayune. Apa? Gak seneng. Lho, wong iku pinter nyanyi. ya. Ibu pawe. Iki, iki garwaku. Kanjeng ibumu kok tawanu marang mungkin. Oh iya wis. Sing mbok pilih sapa? Endi? Lho. Lho Cipta Rasa. Cipta Rasa. Cipta Rasa. Kepiye? Sawise lutung milih adi-adimu ora kepareng, dadak milih sliramu. Piye? Kepiye awakmu nduk kayu? Gilangan pilihane kula nggih kula tampi to Rama. Gumunku. Wong saatasane mbok wujudan ning lutung, kok ngerti wong ayu. Lah lutung menika Ngapunten. Lutung menika namung wandane. Ah, Ning jeroane sami kali ndika. padha karo manungsa. Engko niki lanang kene. Yen kaya ngono bahaya kuwi. Golek guyonan ambek putriku terus njur Nggih mawas diri. Bagunipun ngetes kalih Denayu Cipta Rasa ya terus. kengken dodolanan ing Taman Sari kemawon. Oh kaya mengkono. Cipta Rasa. nggih Rama. Yen wis dadi karep mundhuk lutung iki dadi wewengkonmu. Yen kudu gage manjing ana ing taman kaputren. Bayu tak ngopeni ketok iki sik ya. Iya. Kula nyuwun pamit pakaryan sampun rampung. Wonten lepat nyuwun duka Yayasnipi. Ora dadi boyo pangapa Kakang Pati Reksana. Nggih. Yen kaya mengkono gage bal. Ramane. Rasane mana kejar penggali kula ramane jenengan Cipta Rasa. Amang-amang kados ngaten menika. Dengan dene saklono napa duweni ora duweni sifat mer. Kepiye nduk? Apa ora rasa jengkelai tapi apa, Oh, yo akam. Wis lilo. Yen kaya mangkono pasewakan iki ayo nang dibubarake. Iki siraman.
aku ora oleh bali ning nggone kraton Pajajaran nek durung gandeng renteng karo Kang Mas Banyak Zabur. Mula dina iki aku kudu balik nang nggone kraton Pajajaran bareng karo Kang Mas. Duh Gusti, kula nyuwun, kula saged tepung kalih Kang Mas Banyak Zabur Gusti. Paling nang gone panggonan sing liya. Ya, Kang Mas Banyak Zabur. Iki banyak tontro sing teko. Kanjeng. Ora ngerti. Ya. Abdiku. Nggih. Para abdi. Nuwun inggih. Abdi. Inggih. Abdi. Inggih. Tak karo aku iki. Kowe rumangsamu sapa? Kowe abdiku. Lah mula kula abdi panjenengan mila nek jenengan dawuh napa mawon nggih kula kedah mangsuli lak ngaten. Kowe ngerteni? Nggih. Dina iki aku duweni gegayuhan, kepengin rabi bocah wadon. Kowe tak jawi pendapat. Sing cocok bocah wadon sing ndi? Oh, kula semerap. Oh, semerap wonten. Sapa? Ade. Akikmu. Iya, Bos. Ndoromu kaya ngene kok mbok papakno ade. Lah iya apa? Sing bener sampean niki karep tetuanggane pun sae. Ki sing paling leres jenengan kali Bu Sartini, cocok. Kowe tambah breset. Oh, tambah nemen. Kowe tak kandhani. Nggih, Dara. Aku duweni gegayuhan arep teko nang nggone Pasir Luhur. Lah sak perlu napa? Nglamar putrane sing jenenge Ciptarasa. Lah terus kula sampean keken napa niki? Ayo bebarengan nang Pasir Luhur dina iki. Ngoten. Iya. Kula nderekaken. Ayo. Monggo. Kok bisa sih wong ki mau milih karo aku? Nang tak dalan ndukur wiwit kono lagi. Lutung malah ngetutno aku riyo-riyo. Sejatine lutung iki sapa to? Aku bingung. Lutung kowe iku rinio, aja nang kono. Aku ki bendamu. Iki goleki sapa? Aku ki ning kene, aku bendaramu. Kudu manut karo aku. Kowe tresno karo aku. Nang aku ora tresno karo kowe lho. Kowe iki sato kewan lah, aku ki menungso lumrah ya ora becik to. Engko anake kaya apa rupane. Begini, kowe ate nang ndi? Kowe tresno karo aku. Yen kowe tresno karo aku ki butuh bukti. Tapi lek mandamu kaya ngono aku ora doyan kowe kewan kok. Kowe arep buktekno. Lho, lah kok aku ki malah
mati tinggal iku. Kewan edian kok mati tinggal kendaraane kudune wae mati tunggu. Piye? Lho, wis mari aku wis dadi. Dadi lutung ki mau. Lutung iki ya aku. Sampeyan? Iya. Lah mau yo ngomong to Kakang ngono iku malah aku bingung. Mosok aku ki ayu rupane ate rabi karo lutung kan yo gak pantes. Ngene lho. Aku iki bota-bote kepengin ngolehno sampean, kepengin urip bebarengan, tapi kudu dadi lutung dhisik. Lek wis dadi lutung terus ketemu iso kawinan apa ora? Bakal bisa. Ning dina iki bakal ana wawaya gedhe. Kanggo aku. Bisa. Saka ngendi, Kakang? Ngene. Dina iki kowe bakal dilamar wong saka Blambangan. Boleh bahas. Oleh bahas saka Blambangan. Ya. Nek iso tompon wae. Lah aku ora tresno, aku mung tresno sliramu lho Kakang Kamandoko. Ngene. Tombon ning kowe kudu duweni syarat. Njaluk syarat ning gone oleh bahas kuwi. Tak bojo alus. Aku njaluk syarat. Syarate iku siji. Apa? Prawan sing jumlahe cacahe 44. Prawan sing cacahe 44. Yo, Sing loro kain lawon utawa kain mori sing dawane 1000 depa. karo kain mori sing dawane 1000 depo. Iku kok iso apa ora sih boleh bahas engko? Mangkano iku jaluk ana syarat. Ngertenono, 44 arek prawan iku minangka pengiringe dheke sing layat. Nah, kain lawon sing dawae iki 1000 depa iku minangka bungkuse oleh bahas. Oh, dadi kaya ngono. Iya. Dijala sutra yen mati kareng gulung ngono ta? Nek ngono aku tak balis dhisik, aku tak dadi ketek maneh. Kaya ngono. Iya. Kok ya pinter lutung iki. Aku dibaling kaya ngono. Tak buktekke kowe lho, Tong. Bune, Inggih kados pundi Rama? sawise putramu Ciptarasa duweni jejagongan sing wujud lutung, ora nate sowan marang sliramu. Lah nggih to Ramane kok Ciptarasa kok nggih aneh-aneh to Ramane. Kok gadah rumahku kok mboten kados biasane lho Ramane. Sopo kon dadakan lutung? Yes. Napa leres menika pasir luhur? Mboten selak napa kang dados atur panjenengan. Saperlu kula dumugi wonten pasir luhur wonten wigatos. Saderenge kula jawab napa kang dados micanten panjenengan. Panjenengan niku kepareng asma sinten? Oleh bahas ratu saking Blambangan. Oleh bahas saking Blambangan. Nggih. Kanthi derekaken abdi kinasih kekalian punika. Pancen iki abdi kula. Oh nggih. Keparingan asma sinten punika? Jenengku sapa? Kowe lali. Kula Ken niki kon-kon. Niku nuwun sewu oleh bahas. Nggih. Abdi panjenengan kekalih niki kok padha mbresek. Nggih. Nyuwun sewu. Kekajengan kula menika badhe wonten perlu sanes kula ingkang matur. Sinten? Nggih, para abdi kula. Abdi matur marang Saderenge kula matur ngaturaken sembah sungkem kula mugi konjuk. Tak tampa ora liwat puja pangestu tampan. Kula mriki nderekaken bendara kula. Tujuan kula mriki badhe nglabrak dika. Coba balenono kowe kok bresek. Coba balenono. Ngawur ae. Kate diondhos, pusakane kate Pun panjenengan sing maju Gusti. Ana ratu bledhek lambine. Niki adipati sinten? Amilu.
Kula nderekaken Gusti kula teng mriki. Mergi kula ajeng nglamak. Nglamak. Nggih. Suwe-suwe lama Kebacut kon Nyun sewu. Nggih. Kowe padha mbresete. Terus sewu ngono. Rungono aku. Mboten ngoten nyuwun sewu. Niki adipati kok elek. Sapa sing ngomong aku adipati elek? Setoke adipati ning kene mung kari aku tok ora ana tunggale. Nggih. Rungono abdi. Nggih. Nyun sewu. Nggih, oleh bahas. Saperlu kula mriki badhe nglamar. Nggih. Nuwun sewu, oleh bahas. Nggih. Ingkang badhe panjenengan lamar punika sinten? Mboten sanes lintu nggih putra jenengan Cipta Rasa. Nyip. Yo nggih. Kok nyap-nyip niki dos pundi? Nuwun sewu oleh bahas. Nggih. Menawi panjenengan ngersakaken putra kula kang sinebut Cipta Rasa, mboten ateges kula nolak, mboten ugi kula nrimo napa kang dados lamaran panjenengan. Lajeng dos pundi? Ingkang saged mutusaken niku sanes kula ning putri kula Cipta Rasa. Ayo, Nduk. Aja nganti kliru kowe milih jodoh ya, Nduk. Lah potongan. Nyuwun sewu sakdiringipun. Panjenengan menika sinten? Oleh Bas Ratu saka Blambangan. Ule bahas saking Blambangan badhe nglamar kula. Iya. Ning kula nggadahi panyuwunan sagon apa mboten? Sanggupi mawon. Duweni penjaluk. Pun sampe nama lingsem lho. Kowe njaluk apa aku nyetujune ora njaluk lintang karana bulan. Alah mboten. Iya. Namung nyuwun lawon. Sing ambane 1000 depo lan 44 prawan minangka pengiringe kula kalian panjenengan dados manten. Niku penjalukane. Piye iki? Nyip. Wah, kowe goblok. Sampeyan turuti. Golek kain 1000 meter prawanake 40. Golek ning di perawan-perawan. Yang penting nyip. Belambangan mboten kurang. Oleh bahas. Panjenengan sampun keprungu napa kang dados satune putri kula Cipta Rasa. Dos pundi? Panjenengan saguh napa mboten? Piye? Kuwi mawon. Kowe merewangi. Inggih, Gusti. Kula sagah. Yen mekaten kula tenggo napa kang dados sanggup panjenengan. Menawi mekaten pangestuning sinuwun ingkang kula suwun. Ayo, bali. Nyip. Nolak ngangge cara napa malih to Ibu. Namung ngangge cara menika. Katresnan kula namung kang Mas Kamandaka kemawon. Cipta Rasa. Dadi ku mau ora teges mbok trima ning kowe nolak secara alus. Leres menika. Amarga jroning batinmu ora liya priya kejaba mung Kamandaka. Leres menika. Yen kaya mengkono ngger, bapak kelawan ibu mung nderek apa sing dadi kekarepanmu ngger. Kados mengaten. Iya. Nggih yen kula tentang masalah nggih. Ayo. Bune. Ayo, Bud. Dimas Cipta Rasa. Dawuh kula. Piye anggonmu wis dadi garwaku sing kaya ngene? Ning syaratipun dereng wonten. Apa Cipta Rasa ora ngerti kabeh para prawan wis tak tekakno ning amil? Ning kula mboten sempet ngajeng kula panjenengan salah pundi para putri menika. Loh! Karo Cipta Rasa. Aja kowe ganggu marang oleh bahas wong kaya aku. Mbok kira oleh bahas mundur sak jakah kowe ganggu marang oleh. Ayo. Maju.
ngertenono yen aku Kamandaka duweni rasa tresna marang Ciptarasa. Kowe ora usah ngutik bare Ciptarasa. Kisana. Enak anggonku tanding marang kewan sing kaya kethek sing kaya ngono. Ning ana ing papan kene wis tak percayani wujude mung kowe sapa? Ora liya kethek iku ya aku Kamandaka. Kamandaka. Kowe aja alang-alangi apa kang dadi kekarepku. Kowe sing alang-alangi. Kowe sing alang-alangi. Oh. Ayo ditentokno ning papan panggonan kene sapa sing geblundung sirayane bangko. Ratu Blambangan oleh bahas gak mundur sak jangkah marang Kamandaka. Ayo, mesisan sorae nang lebure papan Cina dina iki. Sapa sing dadi sulame bumi? Wah, tentokno ning papan iki. Kamano janjimu marang kakak. Boleh bahas kalah, Kang Mas. Iki sapa? Kang Mas. Kang Mas. Aku diutus Kanjeng Rama, Kang Mas. Ayo bali nang gone kraton Pajajaran, Kang Mas. Aku bakal bali mergo apa sing tak golek iki wis ketemu. Lah, sing Kang Mas golek iki apa? Bocah wadon sing prilakune ya mirip karo Kanjeng Ibu, ya Ciptarasa iki. Iki sapa, Iki Kang Mas? adikku. Oh, Mengko dhisik, mengko dhisik. ana ngapa to, Rama? Iki to pawongan sing jenenge Kamandaka. Hae. Terus sing mateni oleh Bas apa sing gawe patine oleh Bas apa? Kula. Awakmu. Ning nyatane aku weruh sing mateni ku wujudane lutung. Dudu awakmu. Lutung niku nggih kula Kamandaka. Dadi wujudane lutung iki sejatine uga awakmu. Cik, Kamandaka. Lah bocah iki sapa? iki adik kula. Ya dine, Rama. Oh, iki adine. Nggih. Kula banyak tontra. Banyak tontra. Niki kadang tuwek kula banyak jabur. Oh, dadi ki banyak jabur kelawan banyak tontra. Banyak tontra. Njur kekarepanmu terus piye? Banyak tontra. Bali ten ngene kraton Pajajaran. Kowe bakal bali kelawan kadangmu menyang Pajajaran. Nggih. Terus putraku Ciptarasa. Kula nggadahi rasa tresna kalian Ciptarasa, badhe kula ajak teng kene Pajajaran. Kowe wis patutan karo Ciptarasa duweni rasa seneng. Leres. Tomus lahir tumekaning batin. Nggih. Yen kaya mengkono Kamandaka ya banyak jabur lan kowe nduk Ciptarasa sadurunge awakmu bali menyang Pajajaran. Sekabehing wadi wis kawiyak. Mula besok jejodohanmu sinambungan karo kajate wong lakar santri RW 2 Sedekabu bakal tak tanggapno Lodrok Budi Wijaya. Makaten kala wau dere-dere pasugatan saking kita arupi sedulur truk bumi bayang kami kiri kami jomba kaulah aturaken sugeng ingkang sugeng pepanggeman ingkang mesekta ajero kalam